Sepi bola. Biasanya nek sore jam jam 5 wayahe ngabuburit, malah pengunjung saking ramene. Ki wae wakih, Gu. Biasanya wong mancing ning kono. Olah wong mancing. Ning Atuan iya ning kuwi jegur gak dilarang gak ya? gak biasa los. Ki saking ambene ya. Kayak nek apa? Sing rono ki sampe teko Kenongorejo nding jublek. Kan dijublek. Iya, sak kidulin jublek. Wah, iki sak desa ya luweh lho. Sak kelurahan luwih ambene. Luweh. Iki pirang-pirang kelurahan iki. Ya nek 3 kelurahan apa pira nek? Enak iki sama. Lah sing ngetan rono ke sampe endi desane aku Gak ora tau sat apa. ya. Gak ya nek sate. Banyu alas mau kondi iki. Ya murak-marik. Saka udan, sawah. Kan nglumpuk dadi siji ning kene.